Barisan Prayitno Dolo Ora Kudara Arjuna bakal tak kanthi tumuju ning Giri Bajra. Aku matur karo Kakang Semar supaya nyamaptakake ubarampe kanggo sarana nggone para Pandhawa bakal ngadhani Sajraja Suya. Aja dikangelan Werkudara. Janaka lan bakal tak kanthi ana negara Giri Bajra Wedotono sakuring para kadang-kadang.
saya indriak sasara maruta pokok lan kowe belum kang wis bali ana negara Giri Bajra pamartane Gustimu Hamsa Dimbaka lakon mikut negara Ngamarta Ndrawati Mandura piye pawartane kok atur linga Ndara kula Hamsa Dimbaka boten monggo pulya nandhingi dhateng yudhanipun Raden Werkudara Satya Ngamarta terus kepara kalipun malah dumugi ning pecah dados banyu teng negari apa Kangmu padha rantena becik Mbah matur nuwun besok amendem baris lata sajake bakal dadi kasunyatan pangimpenku kok nggonku nyumpen nang Giri Bajra taman banjir bandang kayane bakal lakon drena sapa kae kok Krishna Bandur Sanyapra Hari ana Brahmana telu mlebu ana ing negara Giri Bajra sapa iki kang tumeka ning Pendhapa Gedhe negara Giri Bajra iya Sang Prabu Jarasandha ditepungake wae yen kowe takon aku jenengku Brahmana Supatma aku Brahmana Suparta aku Brahmana Kila apa wigatine Brahmana telu tumeka ning Giri Bajra kene Jarasandha tetelane Sura Sudira Jayane kangrat lebur dening Pangastuti wis bakal tumeka ning wanci iki sedya munggonmu bakal mbegakak ratu cacah ana 97 ing dina iki pangrasaku bakal gagal wigar Jarasandha ora bakal lakon nggone bakal ngadani Sajirudra lho sabab apa genepe Sajirudra iki mau kudu mengku ratu telung perkara yen to Jarasandha ora lakon mikut Ratu Ndrawati Ratu Ngamarta Ratu Mandura ora bakal lakon nggone bakal ngadani Sajiraja Siya Sajirudra kang iku aja mok bacotake Jarasandha watak pakatimu kang wengis demen ngrusak demen mikut Ratu 97 negara iki bakal gawe horking jagat kula kang iku aja nganti mbok bacotke sediamu aku kang teko ana kene iki mung bakal elek-elek aja nganti jagat horek saka pakatine Jarasandha
negara tak kunjara mung kali Ratu Ndrawati Ratu Mandura Ratu Ngamarta sing dulur Jarasandha kakono kene iki bakal eling-eling yen kowe ora gelem tak elekke kowe bakal mbekuku tawaton gelar Gajah Bondan Kakang Ratu kula makna sapa sejatine aku iki aku Ratu Ndrawati Jarasandha. Kecolongan negara Giribajra ketulung supan mungsuh kang mlebu ning Giribajra bendemu Kyai Gurnita wis lakon dipanah dening adhiku sumurupa kang memba dadi Brahmana Suparta iki satriya panenging Pandhawa si Janaka dene kae panenggaing Pandhawa Werkudara sing bakal nyertake patimu Jarasandha. Lane mungsuh kang bakal mikut negara Giribajra wis dadi pilihan apa aku Ratu Ndrawati sing pantes dadi mungsuhmu apa Janaka apa Werkudara metu njaba. Jarasandha kang kumekaning pati sedeng bobot utane karo aku ayo lakani atiku.
durung sepiro nandingi yudhane Jarasandha kok nglumpuk kuwi piye Werkudara? Ah. Dijago-jago gak ngono kok. Malah tiba. Buka disadani to, Jan. Persaning Dara Werkudara sakit Dara, tangi yo tak citane. Prabu Jarasandha kae. Jarasandha kuwi kondhang Ratu Slewah. Ana ing boyoke kae ana runci jarik lan sak panunggalane. Kemung bakal kanggo nutupi Slewahe Prabu Jarasandha. Paton sira Werkudara isa ndengkek. Bangketane Jarasandha ing kono Sirna Margalayu. Jeneng sira bakal ngadari sajraja Surya kanthi temala patine si Jarasandha ing gabayane Amartadi. Laku ning Ratu Ndrawati. Kula ngajanipun Prabu Jarasandha nami kula pun Jayasena. Oh, Jayasena. Ana parigawe apa methuke laku ning Ratu Ndrawati. Tetela kula mangke teng badhe nderekaken lampahipun suruhan saking negari Ngamarta lho. Lah banjur Ratu 97 negara mapan endi? Mapan wonten Pakunjaran. Negari ing mriki ya luwar ana kantine negara Ngamarta ngesok.
wangi jagat ngomong maneng sapu caeng ngarep bapak wan sumirat kena soroting surya meklan gunung Dara kula sinuwun Darawati ingkang sampun wangsul dhateng negari Ngamarta kados pundi denang sadamel menapa mboten anggenipun paduka lumari ratu 97 negara kaboyong dhateng negari Ngamarta dados sarana anggenipun Sinuwun Prabu Puntadewa ngadani sesaji Raja Suya Kakang Semar Jara Sandha wis tumekaning pati ratu 97 negara tak boyong ana ing negara Ngamarta terus nggonku dawuh karo Kakang Semar tak dawuhi Mranata Tarub makajangan kanggo papaning para ratu 1000 negara kang bakalan nejeni dumadining saji Raja Suya apa wis rampung Kyai Semar pripun kula kesupen anggen kula Mranata Tarub makajangan terus kepiye Kyai Semar Ratu 1000 negara kang bakal seni dumadining saji Raja Suya iki mapane ana ndi sampeyan iku dawuh karo wong tuwa bapak niku saniki gaweane mung ngluwat lah kok telepon Tata Tarub Kakang Semar apa kowe tega karo patine Kresna yen ora klakon Tata Tarub maka jangan ora bakal kewirangan tugelen guruku Kakang Semar Kakang Semar wis klakon aku boyong ratu 1000 negara papaning makajangan durung lakon banjur kaya ngopalok ing jagat mangleng kari ampun dukani kalih kula perkara niku enten karampungane aja mung sithik-sithik duka kaliyan kula niki mengke sing ajeng ngrampungi anggenipun bagi pasang Tarub makajangan Semarika den prayitna samune ambale titiya sakep saluku juga sang Nayantaka minta sing Gusti kang akarya jagat keparinging galar semuter pendopo gedhe kaendan sundane niyati pangestine Sang Semar Badra katalimah panedale pendopo kaendan jelek kabedha manjing negari Ngamarta kakapun nirgin sanggeri sang mawekahan berung ulut ngantos
ngantos kalipan laos sing manah kula semanten. Kegiatanipun paduka pukulun Sang Hyang Ismana. Ing sampun paring bayantu dhateng kula pun Narayana pukulun sinuwun menika pendhopa ageng kaendang. Kula bedhol tumuju dhateng negari Ngamarta. Mila mang sekseni kula badhe nderek titip nami dhateng negari Ngamarta. Kejawi Ngamarta sinebat negari Pura Kencana inggih ngendha kato. Jumujud dhateng negari Prabu Puntadewa kaya wis winanci. Nggon sira bakal ngadani saji Raja Suya. Penemban Bisma Seksenana nggone Puntadewa bakal agar saji Raja Suya. Inggih Sang Bagina kula mangking badhe nekseni. Anak kula putu kula pun Puntadewa gelar saji Raja Hyang. Kula ingkang badhe nekseni ya. Mong sadurunge ngadani saji Raja Suya. Kebiasaan iki mengko sapa Ratu Satus lan gawe sewu negara kang pantes nampa pakurmatan ngunjuk arganing pisan. Menawi saking pandugi kula mboten wonten sanes kejawi namung anak Prabu Indrawati sampun paling go pertita badhe ngadani yang kuyung dumadosipun saji Raja Suya Kresna maju. Tetelane sira kang bakal nampa pakurmatan ngunjuk argya kang angka pisan. Lakonana dadi sarwana pambukaning Raja Suya. Mengkene ya. Majapati kula ingkang boten narimaken menawi Ratu Ndrawati ingkang nampi pakurmatan ngunjuk arga ngawus pisan. Ratu Ndrawati niku mung ratu cilik uripe mung nemplak karo para Pandhawa. Kula boten narimaken Ratu Ndrawati ingkang badhe ngunjuk arga ngawus pisan. Kresna Prapura metuan jaba semua.
Sonya pratangga windoya ameng-ameng lirat kumahampan suwone kaya-kaya wis tiba perjanjene Ratu Ndorowati kudu nyirnakake patimu suwone biyen wong ngakramu titip kelawan aku supaya aku nggulawentah uripmu ora pati-pati aku paring pidana yen to pidanamu pidana ki mau durung tumekono kowe durung nandhang kaluputan cacah ana 199 kaluputanmu aku sing gelem ngapura dene iki kawekasan kaya tiba 100 kaluputane Supara titi wong saiki kaya senjata cakra bakal utapake ada Jasuya wis para lakoning para Pandhawa wis lakon sinung negara Indraprastha kang suwene agung iki dadi mangsa iki ingsun nyengkakake Prabu Puntadewa jumeneng nata agung ing negari Indraprastha